Omah second di jero perumahan rek yo. Dihitung tanah. Wis tadol opo none. Iki lokasine di jero perumahan rek yo. Menganti Permata Indah. Tepatnya di Putat Lor kono iku rek yo. Omah wis kayak ngene iki rek yo. Ukurannya 6 kali rolas, regane 115 masih bisa nego surate HGB rek yo. Aduh, wis oleh free ngene iki rek. Pencit free teko aku rek yo. Iki lahane sampai sak mene rek. Sak pitenge iki nang kene iki. Ya. Omah wis kayak ngene iki rek yo. Wis hitung tanah lah, tak teleponone. Ayo, Cak. Loh, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iki wis kusene kayu ngene iki rek yo. Kamare ono loro. Ini ruang tamu orang keluarga ngene iki rek. Iki kune kamar pertama ya. Iki kamar kedua rek yo. Terus nang kene iki ono pintu. Assalamualaikum. Loh. Iki area dapur karo iku rek yo. Mbok apa pian aturan dhewe rek yo. Cak langsung cak. Nah. Wis ngono ya rek yo, info teko aku lek sampean minat atau pengen takon-takon, wis langsung japri via WA rek yo. Wis gak usah izin, gak usah sungkan. Tak tanteni WA-mu rek yo. Wis ngono ya yo. Assalamualaikum, bye.